nangis jale. Aku kayak tekan aku. Iya iki. Arep barang. Talu. Allah. Apa? Kayak ini tawa. Rasa tahu. Kayak separuh manusia serigala. Manusia serigala beberapa kowe. Semulane wonge aja sia-sia. Dandan 2 jam diusek. Lah wong nangis dilangi luwe. Dilae rusakno pupur. Pupur. Alah. Kaya wedhus. Iya, ndang. Wis ngene iki. Tutungno wis wegah aku. Kowe manutoke. Nangis malah nang kene diguyui wong kene iki tegel ya. Lah kowe kene diundang kan apa? Aku nangis iki diguyu. Kaya kelangan wedhus. Bentari malah kaya juara sando. Malah Iya. sepira Mas. Sing kemayu ngono lho. Sing kemayu iya. Nalikane ronjalu. Sing nyontoni aku mosok trondol ngene iki tadi. Ya tangan iki ngene iki. Orang gowo. Nalikane ronjalu. Atiku. Ati iki ning kene. Lah ya rempelone ning kene. Panggar rempelo. Apa ora beneran? Apa kae karo Pak Meten? Pak Dangu mboten panggih nggih Pak. Kabar lak saya nggih Pak. Wis, bekas. But. Juragan Arit. Mbak Sastro. Lho yo omong amu sik penak to Bu. Piye? Mbak Sastro juragan Arit gumbedodat. Walah. Cocok kuwi, cocok. Kene iki tenan. Dagelan oke tenan. Pisan Mbak Panut. Heeh. Loro ibu-ibu malah lucu-lucu. Mulia ae. Ya. Ya, Mbak Kendari. Lah kene kok jonding. Dadi kene diratane berimbang. Iki piye? Iki piye? Nang pondok. Nang pondokan pupuran meneh. Ora apa-apa ape ngono. Ape ngono piye? Ora nek lho sindene dandan ngono. Mbakmu. Ape ngono ku nduk tenan tak kok. Terus aku kan nganyari sinden dandan ngene iki. Heeh. Malah bedani. Ngono iki kuwi wis umum. Wis umum. Lah iki wis ora umum. Wong aku dandan biasa wis ra umum kok. Lah iya. Wis kene lenggah. Ya. Mungkin sesuk dijahitke iki. Iki kok dijoli. Pun Bas. Oke, nggih. Pun kelas. Matur nuwun. Lala, Atila. Nah. Kembang lintang, Lala. Yo, marang. Nah. Yo, kembang lintang. Harum, harum. Berat wangi ler banjaran sari ler banjaran
Thank you.